Oh, wis, katene ruwet aku edan ate masak-masak dhewe. Wis, gak atene selawat. Tak pesenan angkat ijin gresik sego tomat. Undangane kan 50 tak tambahi 50 dadi aku pesen 100. Pola wedi sing tamak-tamak. Kon gak ro. Jajane macam telu, lumpur, kroket ambek pastel. Asline kate tak tambahi lemper, duh desa wis gak usah. Yo, wis. Bengi wong lanang-lanang dikekno kopi, ambek jajan-jajan wis ambek dicelokno halaku. Sopan nang kuwirang wis.